Selamat pagi sedulur-sedulur. Kemudian iki lur. Saiki lagi neng Pasar Bojong. Pasar Bojong daerah istimewa Yogyakarta. Gunung Kidul lur. Iki aku mau ngajak sedulur-sedulur ndelok suasana Pasar Bojong. Saiki lagi gerimis udan. Rame banget lur pasar iki. Bagi sedulur-sedulur sing kangen karo Pasar Bojong, suasanane pasar, ikuti video-video itu ya lor ya. Monggo sedaya mawon kita lihat bareng-bareng suasana Pasar Bojong Kabupaten Gunung Kidul. Monggo. Iki aku posisi nengar pasar lor, Pasar Rakyat Karangijo, Kecamatan Bojong, Kabupaten Gunung Kidul. Gunung Kidul lor, Gunung Kidul Handayani. Jogja istimewa iki ke posisi udan. Aku mau mlebu saya ya, Lur. Delok suasana yang jero, ramene. Iki lagi udian. Ayo mlebu. Nonton suasana nih pasar. Ijik kosong. Ijik kosong. Apa ya lor? Saya mek gelek sandangan-sandangan. Pintu masuk langsung sandangan. Udan ke lor jabol lor. Langsung neng bakul ayam, bakul ayam, semeh gulai ayam. Piye lor iki kabare daerah sedulur-sedulur? Udan ora iki lor. Ini lagi posisine udian. Nah, daerah sedulur udan ora iki ngene daerah sedulur. Ning kene lagi udian. Udan terus ya lor. Udan terus, udan terus. Udan iki lor. Wis kukut pasare. Bibit-bibit plastik. Wis, udan. Semangat ya sedulur ya. Sukses selalu buat sedulur semua, sehat selalu. Semoga rezekinya lancar, berkah melimpah, Gusti berkahi. Kene sing kodanen. Ya, Mbak. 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 Ya, Mbak.
Jadi aku buatan juga sekarang ini kayak kota kurangi saya bu Pronora. Saya meh karena karena. Jadi kita banyak. Iya sih. Kacau iki meh. Mbak aku dinteni, Cik. Dinteni aku. Dinteni. Lo video nggih, Bu? Lo lebetke YouTube, Bu. Video niki. Tadian tahu, Bu. Tahu-tahu dilarisi kali Ibu E. Selamnya pun di Bu. Nggih. Umberjo. Oh. Nggih. Kula kelor. Nggih. Nggih kelor. Bu ngati 6 eneng. Bu ngati 6. Kelor. Ayam nggih, buat dan antepang. Ibu mendet. Gih. Tepi. Kulor masak ini kau ngidul. Ngunut. Gih. Dan. Halo mas. Lebu YouTube ya mas. Kata-kata ini kok dana no mas. Wes giyop se, giyop se. Neng sor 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 iki mbo. Ngiyop udan deres kae. Wes perjuangan ning ngevlog udan deres. Kepi ya. Yo. Ngiyop, ngiyop, ngiyop. Oh, iki kurang apa? Untur-untur ya lur teles kabeh iki. Ndah ngene iki yo kamerane wis tak lapi kudian ini. Jadi ini sangat resik. Ayo dan terus bakul ayam bakul apa ini buat sapi halo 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 ini golek embuh. Boleh kecian ra? Boleh menu khas ponjong kecian artung di untuk kene udan enek wong tili petang ngeyop sak ne. Iki suasanane lur. Nek udan deres ini ki ora nek wong do tuku. Wis banjir. Pasar Ponjong lur. Udan dono apa iki nak ngene iki? Sipun, Pak. Bocor iki lur. Bocor talange bocor.
apa temennya? Jajan-jajan kecian. Selesai. Kecian khas Ponjong ini. Hati sapi. Jeruan-jeruan sapi. Wes. Nadi mana? Yo, gas. Gas mlaku maning. Yo, yo, laku mana yo? Mumpung terang, ayo mumpung terang. Gemar terang dulu. Persiapan. Tiba ni kepleng, tengah masuk angin. Asli apa? Yo, guys. Yo, dan. Dan. Yo, laku terus. Dolanan banyu pasar. Yo wis rampung. Balik rono. Iki abot. Yo, syukur. Wah, iwak laut. Ayo jalan terus, jalan terus. Wah, banyu. Minyak larang lur saiki. Rego minyak larang nggih, Bu. Ganti rego saniki. Mahal. Ya. Sego berkat. Ya mau sarapan sego berkat. Monggo. Oke, suasana nih neng jopo iki dulur. Udan dong aku mantol. Hujan. Tanggih apa ya lur? Baru bungkut dan deres sih.
udan terus, udan terus. Arep golek tanduran, kena tanduran iki lho. Nang arep pas. Iki aku ngeyop. Neng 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 neng. Endi iki? Bakul bangunan. Wis, yeah. Kanggo ngeyop ya lur. Samping BRI. BPD ting. BPD samping Bank BPD. Ngarep pasar Ponjong. Wis do budanane iki lur, lagi jam piro saiki? Lagi jam 6 paling. Wis udan deres. Ditunggu nganti terang kayak mulih. Tunggu terang nganti mulih ya lur. Iki lur, jeudan he. Buri neng pasar. Terima kasih sedulur yang sudah mengikuti video saya sampai selesai. Terima kasih, jangan lupa untuk like, komen, dan subscribe. Sukses, berkah, sehat selalu, rezeki lancar buat sedulur-sedulur semua. Sampai jumpa di video saya selanjutnya. Terima kasih, selamat pagi, selamat beraktivitas. Monggo, terima kasih.